Serah foto di jantung le. Ayo yo. Oh. Nopo bareng kula taken nopo Mas Kepyo bulan iki jalangane timbang malam pitu sapar nopo tasih lodang menawi lodang Mbak Yu kula badhe jalan Nopo bareng kula taken Pak Joko goyang Pak Joko Pak Edi Joko ayo malam pitu sabar nopo tasih lodang nawi lodang Mbak Yu kula badhe kambyongan kon niki boten nate sembrana sakit mawon Mas wong ya asik pira-pira waton ana kaline pun kuwatir mbak pinten bayaran batu besono pasindene jan gayang tenan ya
Mas. Gimana Mas Joko diamankan dulu? Hujan karena hujan. Spesial kagem Pak Edi Suwaloyo. Miring Pak Joko miring. Kok enak lho Pak. Yo. Jan gayeng lho Mas. Sak gempore tek. Heeh Mas. Oh. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Beling wulan apa setiane lakon. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Daya mulamu Mas. Ayo miring wis ketemu. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta Mas, dari mata turun ke hati Mas. Kijing miring, ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Sakorono gemae nemu rondo saake Ayo Mas kijing Datangnya lintah. miring. Ayo Mas Yo. kijing miring. merake omae tanja kireng lho kijing miring ketan kali kulon nek ra cakep aku yo ora wae Ayo Mas miring. Oh, miring, Ayo. Dek. Miring Pak Joko kijing miring. Jare beda disamperake omahe cedak kok ngaperake Hampir ke lho Pak. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Jarek lurik suwek pinggire Mas. Aja dilirik ana sing duwe katok ireng lambi yo ireng. Sendal cincit go tondo motor. Suwe seneng aku ya seneng Mas. Kan duwe duit ya ngono ayo ayo le salah kijing miring Ya. ayo mas salah kijing Miring miring Pak Joko. godhong mateng nang kowe rambute gondrong ora duwe duwe Elah, ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Kijing miring Mas. Ambil bolong alah sisa bajing. Pripun Pak Joko? mantep bener Mantep tenan, saestu. ya Pak Edi ajeng nyakar monggo. Rara. Boten nggih joget mawon. Oi. Dan gayeng lho Mas. Oi. Ser ser. So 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 so. Deg-degan Jan deg-degan tenan lho Mas. Dek. Aku nek cedak Pak Jokowi deg-degan. Sami, kula nggih deg-degan teratapan malah. Kapan malam tak lho. Jan.
Ayo. Ada kedekan dek. Deg-degan mboten Pak, cedak kula. Ora. Mboten deg-degan. Lah, Aku ki nak cedak wong ayu, ya wis ora roh mataku kok piye meneh ya. ya Allah Pak, ya ampun. Jawaban yang tepat dan Iya. akurat. Iya Mas. Ada kedekan hatiku deg-degan. Ibu yang di dapur boleh ikut joget Bu RW. Ayo Mama Jelma, ayo. Ayo joget. Mana Mas? Mas. Pak Yanto, teratapan lho Pak Yanto. Monggo. Joget riyen kali Pak Edi Jakawala ya. Oh. Niki. Oh, niki. Ye. Untuk Pak Pargianto nanti setelah lu habis luhur, Dok. Oh, ngonten. Wis tenang ae. Oke, siap. Ah. Pokoknya kalau Pak Pargianto Nggih. ngomong duit ada apa ada mau ngapain Oke. ya. Oke. Jangan Pak. lupa, Dok, ya Nggih. kan? Jangan Jangan. terlalu deg-degan banget ya. Oh, nggih, siap. Oke, lanjut. Berarti deg-degannya biasa mawon. Ya diawang-awang ae Oh, wong ning ya. awang-awang. Ya kowe Deg-degan ning ya. awang-awange piye Mas Kepyuk? Iya. Deg-degannya ning awang-awang. Ayo, cuman pakai perasaan, Iya. membatin. Teratapan Mas. Teratapan jantungku teratapan orang ngira kepanggih kali sampeyan. Ngira Mas sampeyan isih bujang walah jebulane sampeyan duduk anyar. Joget dulu Bu Denis. Joget dulu ayo. Jan gayang lo iki. Sur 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 ser. Gatot dek, gatot Pasar turi Mas Kuto Solo Sampeyan satu dek, malam minggu. Aduh, ayo, aku ngejamu. Tuku duku Mas ning Kuto Semarang ketemu nadian aku janda baru ya goyang terus Pak Joko. Deg-degan dek, Deg-degan nggih Pak Joko nggih. Ora, Nduk, aku. Nduk. Ora deg-degan Udah padha. biasa deh aku, Duk. Oh biasa. Oke. ada kedekan dek. Ada kedekan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare. Kabar apa Kang Mas? Aku ora ngekewo apa tenan sliramu wis pegatan. Mana Mas? Mas. Lah kok durung lho Mas, ngonten
ya aja meleh lho, Pak. Waduh, Mosok yo neh yo ora to. Iki nak tak kira nak seragen Pripun? tak tanggap patang dino patang bengi. Ya ampun tenanan napa mboten niku? Tenan kok. Tenan. Nggih. Meden-medeni yo, Pak. Ora ngono kuwi. Kowe kok nyepelekke aku to, Nduk? Mboten. Mboten kula sing ngomong lho niku lho Mas Garing nakal kae lho, Pak. Wingi kae diomongi karo Pak Pargianto, krungu ora? Pripun? Lah kowe kok gur ngurusin listrik. Omahe tak bayari, Nduk, ngono Alah, tenanan. Pargianto kon. Ya Allah tenanan ora Pak iki, Pak. Lah piye to kowe iki? Iya to. Nggih. Ngono lho. Nggih. Niki dilanjut riyen Nggih, nggih. kan. Dilanjut nggih. Salak dikereki laler. Udah neh. Oh nggih, heeh. Tratapan mas, mas. Tratapan jantungku tratapan. Ora ngira kembang sekali sampeyan. Tak kira mas sampeyan isih bujang. Walah jebulane sampeyan duduk Ayo gedang opo Neng Semarang man biru aja ketemu lah kok wani bilang sayang Sabtu dek malam minggu Ketemu ayo aja gawe kelaku tuku duku mas ning kutha Semarang lagi ketemu nadyan aku janda sampun katur lagunipun Pak Edi Joko Waloyo semoga sehat selalu. Yo. Ser
Pak Joko wis Pak bergerak, Joko Dik. bungah aja matur suwun Pak Joko. Pun bergerak. Semangatnya luar biasa. Kandhane kok. Iya. Kandhani kok ngeyel. Panyuwunku mring sliramu. Sembah nuwun Mas Kepyuk monggo. Barongan mata beling rene ya tak tempiling. Ya. Yo! Husa. Barongan mata beling rene ya tak tempiling. Husa. Carane dadi Londur Raya. Sumpah kaget aku. ayo Mas ijek miring ayo Mas ijek miring bayame lemu-lemu ayo pengen wis ayo Mas ijek miring ayo Mas ijek miring jarek ora suwe pinggire aja dilirik ana sing duwe dari mana datangnya dari sama turun dekati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo Mas
iki gantine Hengki sak percil ya lho. Masih bersama Jan Ganto. Asik yo bersama gemoynya Indonesia. Rambut si centrum terus. Yoko. Surah foto. janji tresno diseseni lintang-lintang engkang ngawengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring pusata rembulan ing wayah wengi ambari kekeseng ati iki mampu janatine ngendi
Ending yang sempurna. Oke, kita ini tadi bikin video klip dan nanti sambil menunggu mungkin ada barangkali ada permintaan yang masih ada di sini. Bu RW kalau belum pulang, Bu RT ataupun siapa saja, monggo silakan bergabung bersama Campur Sari Jan Gayeng. Oke, baik, ini berhubung yang nungguin banyak banget, atensi yang sudah masuk, giliran sedulur wedok ada Nduk Yuli Lendur kebareng Jengkar Saking Sasono Palkan bersama Jan Gayeng Indonesia. Ayo yo, tangannya mana bro? Lihat senyuman cepat terwarna-warni, dengan zaman ayu nih tawar-warni. Bersamalah warna-warni, bersamalah warna-warni. Entah sampai kapan warna-warni, entah sampai kapan warna-warni, entah sampai kapan warna-warni. Aku delok mbak Ewa. Aku yang delok jogetmu ki mau. Oh lala. Bu RW mana Bu RW? Ayo Mas Suhar. Bu RW monggo Bu RW. Kesusu Pak RW. Aku ora enak karo Bu RW ning kono ya. Ampun Bu, izin nggih Bu nggih. Wong Ibu aja biasa aja ya Bu ya. Biasanya yang pelirak-pelirik wae dadene aku ya. Ada pelirak-pelirik. Monggo. Anjir.
nalikanira biar ada dokumentasinya di YouTube, Pak. Tapi nak rupa elek ini ki ya ora mboten, suarane mboten. barang ya Piantun laki ganteng watuk. ngonten kok ya. Nyuwun ngapunten. Monggo telaske. Nalikani royalu hati ayo lamun sira Pak Diyanto kok ngikok tok ya, Pak ya. iya ki payah ki. Ayo Alessa sini sayang. Ayo dekat lagi ya. Jangan
katon turu apa bener mas apa ngandikanmu jan gawe asal Ali aku Umur sewu mas kula badhe apa leres mriki daleme Pak Joko yakone aning mas tipis lenjer kuning pilih lampah kados Raden Mas Janaka jan gayeng jane lali mas apa ya mereka lambe wingi jenenge nabrak Monggo Pak Joko, aja gantian aku pasir lali. wong siramu katon dadi biyen katon ayurin saiki katon lemu Apa bener mas, ngambil ngandikanmu ya. Aja gantian wong sliramu kuwi sapa biyen katon lemu ning saiki katon ayu Apa bener mas, ngambil ngandikanmu. Apa bener mas, ngambil ngandikanmu. Sampun Pak Joko, Pak Edi sampun.